Mergo wong urip ning alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kaya suwung kaya bumbung wong wang, kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene kang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban, mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri, tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Mergo wong urip ning alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kaya suwung kaya bumbung wong wang, kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene kang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban, mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri, tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah.